tahun baru ini malah cowokmu mati aku. Kok iso? Lah piye golek gawean sing ngokeh sabetane yo angel kok. Ya anu wae no. Dadi sopir bendi. Lah kok iso? Lah kan bener-bener nyabeti. Kan nyabeti cengelmu wae. Mendem wae iki. Yo, guys, timbangmu mati. Tuntakno. Yo, oke. Yes, you. Tak gesek semene. Be, Well, tenan iki, well. Ras banget. Gila. ora, kowe melu mati jane mumet ngopo? Ya pikiranku yo. Kabeh tak pikir. Ning ora tak tandangi. Tak rasake sik ya. Wah, nek dhewe aku yo ndak kuat iki. Keras banget kok. Nek dhewe yo aku kena klenger. Iya to? Wah, pinjol malah. Lah iya. Mas lo? Tagihan, Mas. Aduh. Ih, sing enek lagi sambatan nih, Mas. Lah. Weh, dong apa iki? Rasa melu-melu be. Sepenak iki. Gelem Be. be. Yo naga. Oh iya no, ora trimo naga. Mendem iki mesti. Nyosro iki. Weh, lah ya. Hmm. Ngopo ton? Iya, Be. Wah, keduren iki. Ajeng teng pundi, Mas? Ajeng Febria, Mas. Ajeng Febria. Am. Weh, mutah apa ton? Wah, lah mutah ajeng Febria ternyata. Weh, wedokan kuwi, Be. Oh, iki berarti mendem wedokan ya? Iya. Kanca-kanca kok ya unik-unik men ya, mendem kok ya wedokane ajeng Febria. Lah ya. Guys. Lah kowe ra gelem ta, Be? Hah? Ora kowe bar Jumatan kok. Cek, Be. Apa? Meh mutayan. Oh ya. Ya. Ya, Dang. Wah, lagi kena tagihan kok iki. Wah, lagi iki mendem kahanan nek iki. Wah, lagi tagihan wir mbok bayar lho. Wah, lagi wong loro iki modar kabeh iki. Golek bensinnya diobong iki. Ojo, Be. Ojo, Be. Tak mulai, Be. Oh, mulai. Tak mulai, Be. Wah, lah mendeme. Wah, lah wong loro kae ya stres kayak jenise. Wis geletak kok iso mlayu.